Kunjung asma dalam yang Rama, Sayang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Budal suster, Bapak Ibu, para lare, para kadang wiranem ingkang binerkan ing Gusti, mitra panglimbang enjang ing pundi kemawon ingkang tansah jinanggung ing sih dalem suging enjing berkah dalem. Enjing menika kita sesarengan badhe nglelimbang sabda dalem saking Injil Santo Lukas bab 13 ayat 3 doso setunggal ngantos dumugi 3 doso gangsal. Aku kudu terus tumandang awit ora layake nabi mati ing sak njaban Yerusalem. Waosan-waosan ing enjing menika nedahaken bilih Gusti Allah tresnani manungsa kanthi katresnan ingkang tanpa winates. Sanes namung katresnaning donya, ananging katresnan ilahi, katresnan ingkang mijil saking Sang Maha Tresna piyambak, inggih Hyang Rama. Katresnan menika sampurna ing kekeran karhayan dalem lumantar sangsara seda saha wungu dalem putra kinasih Gusti Yesus Kristus. Wonten ing waosan Injil, tiyang Farisi caos pemut dhateng Gusti Yesus ngingi Herodes ingkang badhe nyedani Gusti. Gusti priksa ananging boten namung semanten. Gusti Yesus ugi mangertos bilih tiang-tiang ing Yerusalem badhe nolak Gusti sami kaliyan para nabi ingkang sampun dipun sedani ing Yerusalem. Ananging Gusti tetep nglajengaken timbalanipun ing donya menika, inggih martosaken kratoning Allah, nyarasaken lan milujengaken umat manungsa. Gusti tetep tumindak sae damel maneka warni mukjizat lan nyarasaken tiyang sakit. Para kadang sumitra dalem ing Sang Kristus, Rasul Paulus paring piwucal bilih boten wonten kegiatan menapa kemawon ing donya menika ingkang saged misahaken kita saking asih tresna dalem Hyang Rama ingkang rawuh lan mawujud sampurna wonten ing sugengipun Gusti Yesus Kristus. Mila kita para iman boten pareng kawon kalian maneka warni kangelan lan kasisahan. Iman kedah dipun perjuangaken wonten ing gesang padintenan langkung-langkung ing donya ingkang kawontenanipun kados mekaten menika. Kados pundi kemawon panandhanging gesang kita iman dhateng Gusti Allah ingkang Maha Asih kedah tetep ukuh tiyah. Rasul Paulus ngendika, nanging ing atase kabeh iku kita menang kanthi gumilang krana Sang Kristus kang tresnani kita. Para kadang kinasih, kita nyuwun berkah dalem supados kuwageng ngadepi tantangan lan pacobening gesang. Mugi-mugi kasisahan lan awrating sesanggening gesang boten damel pepes lan ringkihing iman kapitadosan kita konjuk ing Hyang Rama mandar sangsaya kiyat lan makantar-kantar. Kunjing asma dalem Hyang Rama, Sayang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Sugeng enjing, sugeng makarya, sugeng lelados, sugeng ngayahi gesang timbalan kita minangka murid-murid dalem Sang Kristus berkah dalem.